Kasi kami rin ulit. Siapa toro ratri mong eling manising ati setiapmu iso nduweni marang dek nok sulasni rasa kangen angin putih pelintang bulan dadi sang tenang Bu. upayane datang ampe janji supaya mukti supaya pasti anu dibawa apa le? Dibawa apa le? Benar. Tresnaku ora bakal sirna Pengajian rambut dan sekoroko dan nangkong lapak senadyan karo mi banyu sekorok rasaku ora bakal sirna Pengajian nyawa dan sekoroko wetosno lapak janji saya hidup semati ya Bu. iya nggih. Senadyan wis tresno tetep wae kali ngono gunung katutupan balas mendung tetep ya tresno Iya, ono tanggal sing ya dikira saya yang tulen saya dari boleh. Siamban toro ratri mong eling manising ati setiapku iso nduweni marang deno sajumi Rasa kangen angin putih pelintang bulan dadi saksi upayane datang angin janji supaya mukti supaya pasti tenan wis wis aja kok gombal kok Ini gombal kok kamu gombalnya aja gombale mukio nek mukio aja senadyan Matras